Apa manut karo sampean. Ya, heeh. Rinasa saya rasa Nadyan bendina tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah, luar biasa. Ora tau entek suarane. Apa-apa ya mesti iso. Terima kasih. Ah, sinaune mempeng. Yen wis rina enggal ratri Jolang suarane piye? Wes pokoke nek Niken iki apa ora kena diragukan. Dari era lagu sekarang, era yang dulu, karena memang rata-rata seniwati sing Tumbuh berangkat dari gamelan ini menjadi abadi dan selalu memahami. Leres. Mergo ngibarati bangunan ki pondasine genduk Niken ki wis bakoh dhisik. Banget kuwate. Mbok arep ditingkat pira wae, model omah piye wae, tetep kelakon mergo pondasine wis bakoh. Wah, leres leres leres. Ya, Nduk, karo nggih mengenang swargi Ki Manteb Sudarsono aturna langgame karya Mbah Manteb Angenteni. Wah, cocok, mangga. Nggih. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madune wayah janji tansah sumimpen jroning kalbu papujanku tak jaluk citra janji Mas sira kang marani Amang sira dadi ati rinamani aku tansah ngenteni. Muga muga tetep tansah sumandhing Nadya jambi kawang bagus lencir kuning. Genduk Niken nembang Angenteni sing duwe perbawa sing kaya ngene apike, ndelalah anyarengi pepundenmu nok ya bapakmu dhewe. Sinten, Mak? Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar Pigirjo Agung. Sinten sing rawuh? Bapak Bupati ing Madiun, Bapak Hari Wuryanto, kepareng lenggah pinarak anggene silaturahim kelawan warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe. Ya, Salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya, Nduk. Apa tek becik apa-apa tek apik. Pancen mau cagake wae ya piyayi-piyayi seni. Gek mangkate saka gamelan apa wae iki ya mesti dinikmati, dipelajari, disajikan. Nggih. Diglowentah karo rama ibune direwangi prihatin tirakat, poso lan uga nyenyuwun marang purbane pangeran dadine anak ya luar biasa. Padha karo jenengan lho, Mas Jolang. Jenengan lak sregep prihatin, sregep poso. Anake ya hebat to. Alhamdulillah niki sing siji teng Koramil, sijine teng Kodim. Syukur, syukur dados TNI Mas nggih. ya bapake kaya ngene, anake kan dadi ya. Dadi Pegawe, apa dadi pegawe no. Ah, ning kono ki ora pegawe. Terus? Lah apa? Nge-grab. Ning kono ki ngojek. Malah. Malah nge-grab tak kira pegawe. Nolat salira le wis pokoke Dik Niken iki ya aku melu bangga. Karena apa? Dimanapun Dik Niken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul, luar biasa, kebaya dan jarit. Wah, luar harus biasa. Menyesuaikan tempat. Iya. Ini dimanapun kebanyakan penampilannya keren. Kamu sehat terus ya, Nduk ya. Ayah tidak. Amin. Aku Ayah. Iya, dia ayahku titipkan doa, semoga dia tenang di alam surga. Oh. Sampean dianggap mati lho. Ora apa-apa ngloloni pesen sik lah ning kono timbang ngantri. Iya. Akhirat ketulinan. Iki jenenge anak perhatian ngene iki. Ngono ya. Doa sebelum meninggal. Lah wong banget dicicil neh donga. Wah, iki ra mbok cicil kedisikan liyane ki ngenteni ngowo kepanasen. Mengaturkan sugeng rawuh. Bapak Bupati. Nggih, selamat datang Kang Mas. Walah. Panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Hari. Asmane ngerti ora? Pak Hari. Pak Hari ki asmane dawa. Napa? Hari Senin Selasa Rebo. Bapak Hari Puryanto. Lah, Pak Hari Puryanto. Panjenengan iki nadyan di tengah kesibukan ngersa rawuh nglonggarake wektu. Tapi setiap saya perform di Madiun itu pasti. Bapak Bupati itu pasti rawuh. Oh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1 gitu. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi, dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek mben kuwi nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae, dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti ya tengah wengi mergo ngratani men adil anggenipun tresnani dumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati yo. Yo nok dirimu wis dipangestoni panjenengane didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan. Jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Iya, pasti. Yo tembang ala sekarang kan. Ayo. Apa? Ala sekarang. Apa kono Puspitono lo boleh? Ayo. Dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah iki nek ning Pantura. Aku tidak suka yang cowok kalau ganteng-ganteng. Lah kenapa? Biasanya kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok. Ah, masa? Iya. Enak sing elek-elek ngene ya. Iya, kalau jelek-jelek gini kan setia. Jajali takoni Pak Niken, Pak. Antarane milih aku apa sampean? Jajali kayak bocoran. Heeh. Ngene nek iki senyunyur-nyunyurnya ya. Sejujur-jujurnya. Iki ganteng, Nduk. Tapi duwike rondok sithik. Nek iki elek, utange akeh milih ndi? Jajal milih ndi? Malah kaya remuk. Milih ndi coba? Lah aku yang milih sing kaya Mas Jolang. Nah, ngene, dadi ngene iki bro, sepurane. Kalah nasib ya. Gleleng ngono ki ora. Kok iso milih dadi seduluran. Dadi tidak sedulur. Apakah kamu memilih sebagai apa sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Bukan saya. Siapa? Wedhus saya. Ndak apa-apa, wedhus sebagai perwakilan dan perumpamaan. Kalau melihat wedhusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lah mosok niki wedhus. Apa padane wedhus? Lah sing kagungan Dek Niken, lah sing maringi ya Dek Niken. Lah aku nek ndelok ning ndi ngene Dek Niken. Walah. Dek Niken. Aku mesti ingat terus karena cintanya itu cinta murni. Berarti sampean ya kaya wedhus ya padha. Upamane kok roh wedhuse Dek Niken piye? Aku ya ngerti kaya roh Dek Niken. Wah, malah genah nek kepengin kis wedding ora sah dadak goleki pipi. Lah terus bokong. Gila. Oh wedhus ya. Ah wedhus ki pipine nang mburi to, Nduk. Gilane. Sa, ae ki dirimu ngaturke apa? Karo anu Bapak Bupati Katemben Kewala. Nggih, ngaturaken lalagon mawon. Nggih. Dan semoga sehat selalu panjang umurnya. Mungkin ditimbali mriki. Nggih. Monggo. Bar niki ben lenggah dhisik. Men tembange Niken diaturke bar niki ngaturi Pak Bupati. Ben iki mujur ora mungkin to, Le. Lho petugase iki piye? Aku muring-muring karo petugase pripun iki hasile kok ngeten. Jebule petugase lagi magang. Kamerane kurang mendhuwur. Ora apa to. Lho, jebule petugase iki urung pinter. Berarti petugas magang kamerane kurang mendhuwur, barang mendhuwur lagi kotok. Oh ini janenya laki-laki. Sehat ngono. Aku ya wis alhamdulillah anakmu wong lho gak rambut tok aku muni ngono kuwi. Barang ngono iku doktere apa petugase apa sing menjelaskan kesehatan. Iku ya isih magang muni ngene. Nun sewu bayine sehat to Mbak? Sehat. Nun sewu tapi matane dhewe-dhewe muni ngono kuwi. Saged niku pripun? Ha motone awor nglumpuk ngene iki ya ora pantes. Iya, motor mosok dhewe-dhewe. Mulane semua itu harus disyukuri Nggih. ya. Kula niku ndek wingi nggih pas sajeng lahiran niku di USG to. Oh nggih. Niku napa sirahe bayeke niku wonten untuke. Oh alah-alah nggone bapake kakean kuwi. Kok iso ngene bapake kakean iku piye kok sampean kok ngono iki lho? Lah. Apa? Ah ngantek nglumpuk ning kene wi. Lah kan iki ya padha ae. Mosok wong ngantek muntuk barang. Nggih wonten untuke ya. Lho alah-alah mulane bapake. Kuwi anu Ketuban kuwi. Nah, Banyu menawi Ketuban. Banyu Ketuban. Tuban apa Lamongan to Pak kae? Banyu Ketuban kok Lamongan iki lho. Oh nggih. Terus ajeng lahiran niku lho, beh kula ngrasakne ngenteni buka 50 niku ora ndang buka-bukake, Pak. Sinden iki sinden piye? Aku yo ngantek gumun pintu gerbang kok ngantek 50 iki. Lah iya, lah iku bentuke terus nganti piye ya, Pak? Ayo modale kaya wah iki padha ae. Mangkel aku. Bareng ra duwe kata-kata wah. Lah iya. Lah iku lek lagi monggo Mbak pun buka 4, monggo Mbak pun buka 6. Lah nek ngono ra sing ngitungi ra terus nggo tasbih 2 4 nembe 40 Mbak 2 4 4 5 Mbak. Ora pegel. Itu waduh aduh aduh jenengan iki belajarlah tentang ilmu kedokteran. Nggih, soalnya kula dikekrek niku lho mboten lewat dalan anu. Wetenge dikekrek. Operasi sesar. Nggih. Piye, Pak? Sesar. Sesar. Dik nggih nun sewu jenengan Nggih. iki rak disesar to. Nggih. Jenengan pun priksa melih mboten? Sampun. Dik nggih aku maca ning TikTok ki ana lho, bar disesar jahite kerapeten. Piye? Wis malah ape pipis angel kabeh. Lho, disesar niku wetenge sing dijahit, Sing mboten. disesar iki wetenge Lah sing dijahit. bayine muntir terus mara rene tembus. Lah kok iso iki piye kok iso? Alah ora. Apa nek bayi piknik ora? Kira-kira sampean biyen lahire iki kira-kira disesar apa lancar? Lah lah wong biyen urung usum apa urung usum dokter, urung usum puskesmas kok le. Lah iya terus. Begitu nglarani wong dalane elek, mak iki digendong bapak roro aku ceblok ning tebunan ngono kuwi. Wong edan. Mbak Dian, gandeng jenengan wis magister seni, ucapkan selamat sukses untuk PG Jagung. Iki yo Madiun. Ayo, nggih. Nggih. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Pak Imam, Pak Imam, Bu Fatimah, Bu Fatimah, Mbak iku mau sing hajar awat Sumirah. Mbak Sumirah nggih. Sumirah. Selamat sukses kagem tutup giling Rejo Agung. Semoga di tahun ini buka giling lagi ya, Pak. Ya, Ya. kene iki 2 tahun pisan buka dan tutup gilingan. Ya, nanti kalau buka giling nanggap Pak Cahyo lagi. Amin. Tutup giling ya nanggap lagi, biar sukses buka dan tutupnya. Aku gak kondo amin. Lah kene kok ora. Lah ki muni Pak Cahyo tok aku rambut cangking. Nggih, mangke jenengan usul Pak Cahyo, aku melu. Ayo ora. Lah iki enten pamundhut. Nah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, mumpung enek Pak Bak wis teko iki. Saking Mbah No Kulit Petungrejo Nguntara Nadi Magetan. Nggih. Ngersakaken gending utawi lagu Sambung Wanci Dalu Katresnan Sejati. Nggih, wau sampun. Sampun. Rondo Kempling kagem penonton sedaya kemawon. Nggih. Ya coba diaturake iki Sambung Wanci Dalu. Nggih. Nah, Lah gandeng nuwun sewu iki lak pelawake kalih. nggih. Tek ketoke kok junjing yen ora digenepi pisan, Mbak. Chandra Mulya sisan, Mbak. Ayo. Ayo Chandra. Salah, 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 salah. Sing ndi to? Salah iki. Kemeruh kuwi ora. Oh, kemeruh. Oh alah, aku seneng sing ngono kuwi ngantek ngimpi-ngimpi kok, Pak. Bahaya. Lah sinden Nun loro sewu, Pak. bar medun mesin ya malan. Iya nun sewu, piyayi loro iki nun sewu. Piye, piye, Pak? Alah, pun ngemiki ta. Nggih. Cek. Jenengan kok pirsa nek kula ngemiki? Lah kula dhewe nggih tau ndek bojo ayu tur model ngene iki Oh niku. ngoten to. Nggih, pun Nggih kula ngemiki kalih. Kalih sinten to, Mbak? Eh yo kalih anake to ya. Sing setunggal niku umure nembe 3 sasi. Eh. Lah sing setunggal umure 34. Jenengan iki sik, jenengan Lah, sing umur kuwi pira sing angel kok? disapih ya Jenengan kuwi. iki umur pira kok anak wis umur 34? Lah kae sing tak miki sapa? Lah sinten? Anakku. Anake kok umur 34 ya? Lah iya. Sing siji anak barep. Sing siji anak barep Siji to. anak barep, siji anak nomor loro. Oh, anake barep umur 30. Oh, bapake. Hati-hati lho, Lho Mbak. kok hati-hati. Ya le wingi ning puskesmas ana bayi semaput. Ya kok semaput gini, Pak? Iki diperiksa doktere jare mendem mbako. Kok iso mendem Mosok bako mendem piye? Cah bako. bayi kok Lah mendem gara-garane bako. apa? Lah mbok ibuke terus diundang dokter, kok bisa kejadian seperti ini, Bu? Kemarin tuh habis bapaknya langsung tak miknya anaknya. Wong edan. Boleh mboke iku kurang perhatian kesehatan. Monggo bawanipun riyin dipun aturaken. Nah. Sambung wanci dalu Mbak Dian riyin, Mbak. Nah. Emanipun Yayi Wasakrami Pama Turang Sun ingkang Anggarwa. Nah, suarane apik, piyayine ayu, bojone wong. Mrongos kowe. Brongoh. Wong ayu ngrucit wae. Hup, oper Mbak Chandra Mulya. Ayo, Nok, aja kalah, Nok. Nggih. Kudu sing apik ya, Kudu sing Mas. apik dipirsani piyayi sakmene kae. Iki rekake aku bojomu ya. Alah, aja nek rekake Lah, piye? tenanan ngono wis. Ma, aku ndek bojo nek kaya ngene. Kaya apa? Lah piye lah lek bojo kaya ngene nek salat ngono, salat barengan. Lah malah aku arep muni amin kono randang rukuk-rukuk ya toh. Lah kenapa? Lah untune kecantol ning gone sajadah. Biar. Tur ya ora pantes umpamane digandeng-gandeng ora pantes. Mboten Nek aku pantes. karo mbake ngene kan pantes. Aku ya rodok, mbake Rodok ya apa? ayu. Ayu. Heh, rodok memper ngono kuwi. Iya. Lah jajal nak kaya ngono kuwi jajal. Nak Gene. gandengan piye? Eh, kowe Eh ngeten iki lek sing mirsani lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten Nah. mriki to. Jenengan tangleti. Bapak Ibu, kula kali lek jolang niki cocok napa mboten? Mboten. Alah terus sing muni atine elek. Lho nyapa to? Yen kanggoku cocok jenengan niku karo Mbak Diajeng cocok. Cocok iki lho. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya komorate, sing kakung kaya komodo. Sing penting nggih ilate niku kok, Pak. Ya Mbak Chandra, iya. Prandene Sing apik eh. Pak. Ah, pipine halus sing ngene ya. Aku kok keri dhewe to rumangsaku. Terae pertama keri suwe-suwe ora. Malah ora. Syukur. Giwangmu kok cemlorot to nok giwangmu Iki kuwi. jenenge bros ya, Mas. Bros ra iki. Lho kok saya mengisor? Aku iki kero kok nok. Amin. Kira bareng. Ora apa-apa, bros kok iso meling-meling ngene. Lah lah lah, ya ta matane. Yo. Kero nok. Ya aja terusan nek kira. Ganti liyane. Kok kleru tak kira Yo. pasuryane kurang munggah ya jebule. Jebul nimas uga nanggepi. Ajeng teng pundi Mbak Diajeng? Kula ajeng buak batang Mbak Dia. Ya wis pantes. Leres jenengan, Mbak, leres jenengan aja nek Bener, buat Pak, cocok. Lah Iya iya. toh Mas. Aku arep buak batang melu. Kok sik sia-sia kok ngene kok batang. Lah kaya apa nek ora Ya batang? paling ora ya kaya apa ngono kok. Wong-wong iki wis ngerti aku nek aku mbiyen ki sing dadi Kian Santang. Kok ngono neh. Kaya ngene iki Kian Santang. Wah, ala Kian. Eh, alah kalah rai nek ora usaha ngene iki ya. Sumpah. Piye? Sing nang omah apik iki. Alah modelmu. Tenan kono. Kok lek ning omah jare apik kono, lek ning kene apik aku, ya Lah ta? aku wedi kono kok nduk, aku melu omahe kono. Wedi nek omahe Bae dikotok. nunut. Nunut. Lah iya. Jenak. Ayo to sambung rasa. Ayo. Nanging wanci dalu. Kene Yaya. Yaya. Jane iki mau bar mangan apa? Ngopo to? Lha sampeyan bar mangan apa? Aku bar mangan sembarang iki mau disuguhi godhong pelem barang mrene. Lah ya lho ya kaya wedhus tenan. Baisu. Wes, ayo Yaya, Nok. Plek. Plek. Tanon. Wes, plek. Ah, ngene kok tak imbuhi 50. Gaya Ayune kaya ngono 50. Tambahi 50 iki lho, sampean iki lho kok iso. Ah, lah kowe wani, aku ngono. Ya ora. Ora wani to, Mas? Aku ya wani, Mbak. Ya coba. Ayo.